Hei, Mbak. Heh. Lah kayak pitik ki bosen. Nyaya apa kok Lah. pitik terus? Lah iki tek Jawa ki, Di. Hah? Tek Jawa. Iku ndok nang bone Pak De mau. Iki kamu go Pak Kode apa? Pak De muji. Ngene sapa? Pak De muji. Pitik tak siko. Iya, kok telu lho. Apa Wong yang Tegal kok kuwi jenenge, Mbak? pitik. Tuntut kembang gedang. Ora manut ra sida nyawang. Tuntut Kembang gedang Sukia mengentut. dadi rewang. Aku Tuntut kembang gori. Pipi dancuk ora gelem bali. aku ngene rempelon ya, Mbak. Pipi sing mbadok biasane. Umape dipangan. Asune kae lho. Kae lho sing kaya ngene. Lah aku tak kei apa, Mbak? Kowe dagingne lho dalunge. Ote. Ote we.